Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing rada siang murid-murid, selamat pagi menjelang siang. Masih mudah-mudahan masih pada semangat dan dalam kondisi sehat walafiat. Amin. Kita lanjutkan pasinaon dina iki, pasinaon keloro pasangan aksara Jawa nanging isih 10 separo. Pasangan aksara Jawa lagi net warna abang kuwi apa? Lah ini nanti yang menjadi pokok pembahasan hari ini ya, pasinaone dina iki. Langsung saja sambil mengulang lagi pembelajaran pasinaon kesiji wingi supaya bocah-bocah uga ndang apal wujude bentuke aksara Jawa legena. Ana caraka data sawala pada jayanya maga patanga. Nah, kemudian ini yang menjadi tugas anak-anak kemarin ya, tugas musim wingi nyalin 10 pasangan aksara Jawa itu. Ana caraka data sawala. Nah, sedikit evaluasi kemarin anak-anak menyalin, ada yang masih beberapa yang salah, yaitu panggonan piye. Nah, titik-titik iki sebenarnya maksudnya yaiku garis ana ing buku tulismu utawa kanggo aksara sing mati. Kok mati? Ya, nanti ada penjelasannya. Ya, jadi yang di atas atau di sebelah kuwi ming loro tok yaiku pasangane ho karo so. Saliyane ana ing ngisor. Nah, kan ning ngisor titik iki ya. Oh, tidak jejer nih. Nah, sing jejer ming ngisor-ngisor iki. Nah, seperti apa nanti penjelasannya lebih lanjut pada slide berikutnya. Kita lanjutkan. Nah, ana caraka data sawala wujude dieling-eling. Nah, lanjut kanggo ngeling-eling pasinaon ana ing kelas 4 babagan sandangan aksara Jawa. Nah, supaya muni vokal i, u, e, i nanggone ulu. Terus suku nang u. Terus pepet nah muni e, taling muni e. Nah, amarga ing aksara Jawa iku e kuwi wujude ana 3, e, e. Ning nanggon aksara Jawa namine loro yaiku pepet karo taling. Njur nanggo vokal o nanggo dicepit karo taling tarung. Nggih. Njur utawa mati r yaiku nanggo layar kaya fathah ing harokat hijaiyah. Banjur cecak yaiku eng mati. Ha mati yaiku nanggo wiknyan. Pangkon kuwi tegese kanggo mateni kabeh aksara ning panggone pastine ning mburi dhewe. Banjur ana cakra yaiku hra, ntra, cra, ra, kra. Nah, fungsine ngono. Cakra keret re, nre, tre, re, kre. Kre, kre, cere, kre. Tre, re, kre. Pengkal ya ngono. Ya nyo, cio, rio, kyo. Iki mau sandangan supaya vokal a doane ning ndi iki? A kabeh aksara wis muni a, ya, ana caraka. Ini sandangane. Kita lanjutkan. Nah, keterangan utawa aturane panulisane ya aturan panulisane pasangan kaya ngopo? Sawise aksara paten utawa mati garis ngisor. Nah, engko Pak Guru kei tenger atau tanda garis bawah. Aksara bajute, aksara berikutnya sebelah kanannya ya. Kudu nganggo pasangan aksara. Pak Guru kasih warna merah abang. Nah, iki ingat-ingat aturan yang banyak masih terjadi kesalahan biasanya di sini nih ya. Melupakan aturannya. Supaya lebih jelasnya dan luwih cethok, kita simak penjelasan berikut ini. Langsung kepada tuladhane. Ha wujude aksara lan pasangane. Mangan apem. Nah, kita perhatikan dulu digatekke mangan. Ini sing mati n. Nah, mula iki garis bawah. Aksara bajute kudune nang ora aksara asli, ning kudu nganggo pasangan. Iki ma ngono. Ah, kayak enek pasangan berarti mati.
apem supaya muni ya kayak sandangan mau kayak sandangan pepet. Mo ya mati, Pak. Ning mburi dhewe mula dipangkon. Terus aksara no ya. Wujude lan pasangane adik nangis. Ya. Adik kok mati berarti bacute no kudu nganggo pasangan. Iki nangis sone mati ngilangi vokal dikai pangkon. Amarga ning mburi dhewe. Ora kudu nganggo pasangan meneh bacute mergo wis rampung. Lanjut ke contoh berikutnya. Aksara ca ya. Wujude lan pasangane ana ing tembung cancut taliwondo. Can n mati berarti aksara cu kudu nganggo pasangan. Wis pasangan disambung karo sandangan merga muni cu. To mati ya. To meneh kudu nganggo pasangan. Tali nganggo suku wulu muni i. Wondo ya iki mati meneh no berarti bacute nganggo pasangan. Terus ro wujute ya. Bapak rapat kau mati ya. Berarti bacute kudu nganggo aksara pasangan. Kok nang isor ya memang gone nang isor. Iki yo nang isor kabeh. Sing ning dhuwur mung ho karo so. Kita lanjut ke contoh berikutnya. Tulodo bacute yaiku ko. Nah, iki sorone ko. Lan wujude adol kalung. Do kemuni o dicepit karo taling tarung. Ning L lo ning mati. Nah, bacute yaiku ko kudu nganggo pasangan yaiku lung kaya muni eng nganggo cecak lan lu ya to kayak suku kalung digabung. Banjur aksara do lan pasangane nyekel dara. Nye muni kayak pepet nyekel. Lo mati berarti aksara bacute nganggo pasangan dara. Lanjutkan pada contoh berikutnya. Aksara to kan wujude pasangane ing tembung entup tawon. None mati to nah, berarti tone kudu nganggo pasangan disambung karo sandangan merga muni ora to. Nah, nek sing po mati berarti bacute ta nganggo pasangan meneh. Won dicepit meneh kanggo taling tarung. Banjur sing so lah iki iso ning dhuwur amarga memang panggone ning dhuwur, liyane kan ning ngisor. Nah, so aksara Jawa ko mati cara bacute yaiku so nganggo pasangan aksara Jawa. Tup tawon aksara Jawa. Jurwa kupat wajik to mati wa kudu nganggo pasangan. Banjur sing terakhir lo ing patil lele pato iki th to dudu to biasa ya. Patil lele. Nah iki mergo muni dudu deng di sadurunge kayak paling sik le sebelah kirinya lele. Nah, itu tadi pasinaon atau pembelajaran hari ini mudah-mudahan dapat dipahami. Nanti kalau masih kurang jelas bisa dipulan baleni video pasinaon iki. Diulang-ulang pas ini di tampilannya juga di pause dulu bisa. Nah, tugasmu hari ini yaiku salinen ana ing buku tulismu banjur wangsulana. Salinlah di buku tulismu, kemudian jawablah ing buku Gladen 1 Rom 2 kaca 38 halaman 38 ing LKS-mu ya. Nalika nyalin nulis aksara Jawane dileti utawa dispasi rong larik utawa rong baris supaya apa ora tabrakan sandangan ing nomor sabanjure karo sadurunge. Ngisor karo dhuwure gen ora tabrakan, mula dileti rong baris. Itulah tugasmu hari ini. Selamat mengerjakan.
Nah, terima kasih atas perhatiannya, kurang lebihnya mohon maaf. Matur nuwun. Assalamualaikum.